kengenan. Mungkin. Wes. Daftar. Nah, ini lagi daftar ini. Ini lagi daftar hadir. Ada daftar hadir lagi halo. Halo. Ah, ini baru datang, belum dimulai, ini baru datang, Nah, tak boleh gon ini melaku rono ngarep, arah ketak aku nganggo barang. Nah, iki pas petane. Petane lagi do jaga ngurung mulai iki. Apa nyuting nih? Iyalah. Iki gawane nek dene tak gowo. Iki kan senjatane. Iki senjata ini tak gowo. Nah. Iki petane soalnya. Nah. Ya, iki acarane acara apa iki? Wae produk pertanian iki. Ketane ronat barang. Wes macam-macam iki. Wes koe.